Lingsir wengi sepi durung bisa nendra kagodha mring wewayang kang reridu ati. Sugeng dalu para pamirsa. Pinanggih malih kaliyan kula Bagus Dewantara. Badhe ngababaraken kisah-kisah mistis ing jagat alam. Sedaya badhe kula babaraken wonten saklebeting donyaning arwah lelembut. Nulungi Gandarwa babaran. Ing desa Kedung Kebu ana sawijining dukun bayi kang banget disenengi warga desa. Dene asmane Mbah Rokayah. Nadyan wis sepuh nanging isik trengginas asring bantu sapa wae kang arep babaran. Mula ora nggumunake menawa Mbah Rokayah uga dikenal kabeh warga ing sak kiwa tengene desa Kedung Kebu. Miturut Mbah Rokayah, piyambake antuk keahlian nangani ibu-ibu kang arep babaran saka Mbah Kerto, simboke Mbah Rokayah, kang mujudake warisan turun-temurun. Dek isik cilike Mbah Rokayah wis kulino dijak Mbah Kerto bantu ibu-ibu kang babaran. Ya merga pengalaman-pengalamane kawit cilik kuwi banjur ndadekake Mbah Rokayah dukun bayi kawentar. Rikala semono isih arang banget warga kang migunakake tenaga bidan. Maklum, pendidikan lan kesadaran warga desa wektu kuwi isih kurang. Mula akeh warga desa nglirwakake peranane bidan. Tumrap Mbah Rokayah wis biasa menawa dijaluki tulung swayah-wayah, esuk ya gelem, awan ya mangkat, sore utawa bengi pisan ya ora nolak. Jer karepe mung kepengin bantu. Kaya bengi iki nalika piyambake lagi jejagongan karo Somat, putrane sing ontang-anting dumadakan ana pawongan totok-totok lawang. Kula nuwun, tamune uluk salam. Somat bareng krungu ana wong uluk salam enggal-enggal jawab, "Monggo. Sinten nggih?" Somat menyat saka anggone lungguh nuju pernai lawang. "Kula Gandar saking Dukuh Jaten," jawabe tamu mau sakwise lawang kebuka.
Tamu kang ngaku aran Gandar mau ngadeg ing ngarep pawang. Pawakane gedhe dhuwur, rupane ireng banget, katik rambute gondrong. Sakjeke urip Somat lagi pisan iki weruh wong dedeg piadege kaya ngono. Apa meneh ngakune warga Jaten. Kamangka sailinge ing dukuh Jaten kang dumunung kurang luwih 3 kilo saka Kedung Kebu, ora ana pawongan sing praenane kaya Gandar. Umpama ana ya mesti dheweke ngertilah sabane Somat kiyum ning Jaten kono. Dukuh Jaten kang ambane mung sauplek. Prasasat wargane wis dikenal kabeh. Ya ora luwih tau kepethuk. Mula mokal yen dheweke durung tau kepethuk Gandar babar blas. Sapa ngerti ana penduduk anyar pindahan saka liya desa. Ngono batine Somat. Mbah Dukun wonten, pitakone Gandar sakala mbuyarake lamunane Somat. Wonten, monggo pinarak. Kanthi gragapan Somat ngancani tamune. Sakwise tamune lungguh, Somat age-age ngundang simboke. "Mbok, ana tamu saka Jaten. Ning aku gumun lho. Mosok wong kok gedene ra jamak. Petinju wae isik kalah. Aku rada ora percaya nak dheweke wong Jaten." Wis, kowe iki nek ngomong aneh-aneh kaya ora tau weruh wong gedhe. Kae Pak Jaya rak ya gedhe. Lemu ginuk-ginuk merga uripe makmur. Mbah Rokayah ora nggape apa kang diomongake Somat. Saiki ganti Mbah Rokayah sing nemoni tamune. Nalika wis cedhak lan meruwi tamune, piyambake uga kaget. Nanging kanggo ngajeni tamu, rasa kaget lan wedi ora diketok-ketokake. Ing batin benerake apa kang dikandhake Somat ngenani tamu sing nyala wadiku. Nyuwun pirsa, anak niki sinten nggih? Kadosipun kok dereng tepang? Pitakone Mbah Rokayah kanthi esem semanak. Si tamu geser kursi amrih lungguhe nyedhaki Mbah Rokayah. "Kula Gandar, Mbah. Lare Jaten. Griya kula wonten pojok dusun sisih ler radi caket saking mriki. Nadyan pawongane gedhe dhuwur nanging suarane lirih banget. Dene kersa kula mriki badhe nyuwun pitulungan nipun Mbah Dukun. Setri kula badhe babaran kala wau sampun kraos mules-mules. Mila kula enggal-enggal mriki supados Mbah Dukun paringi pambiyantu sak
menika ugi. Panjaluke Gandar memelas kaya-kaya Gandar banget kuatir merga keslametane sing wadon. Setri kula badhe babaran. Kala wau sampun kraos mules-mules. Mila kula enggal-enggal mriki supados Mbah Dukun paring pambiyantu sak menika ugi. Panjaluke Gandar memelas kaya-kaya Gandar banget kuatir marang keslametane sing wadon. Sadurunge tindakan Mbah Rokayah nedya pamitan, Somat luwih dhisik, nanging Somat wis turu nglepus. Mula niyate kuwi diwurungake. Ing njaba Gandar ngenteni sajak ora sabar. Jebule dheweke nggawa becak. Gandar ngajak Mbah Rokayah supaya cepet-cepet ora let suwe becak kang digenjot Gandar wis mlaku ngalor nuju Dukun Jateh. Playune becak cepet banget. Nadyan wengi iku dalane remeng-remeng, malah kepara rada peteng. Amarga pancen ora ngepasi padang bulan. Ewosemono lakune becak telesar-teleser kaya liwat dalan alus. Ora tau ngronjal utawa kejeglong. Kamangka dalan nuju Jateh isik gragalan durung mambu aspal. Ora gantalan suwe becak mandeg ing sak ngarepe omah gedhek kang wis reot. Pun Mbah, niki griya kula. Gandar ngendhekake becake nuli wong loro runtang-runtung mlebu omah. Ing jero omah Bu Gandar ngrintih kelaran sinambi nyekeli wetenge. Awake mulat-mulet ngempet loro. Nganti dipan sing digawe turu rada hoyak. Mbah Dukun nyedhaki Bu Gandar. Wetenge kang gedhe banget wiwit diurut alon-alon. Piyambake rada erang. Gini yo. Wetenge Bu Gandar semono gedene nganti ngluwi wates sak wajare. Ananging kesurung dening kewajibane bantu sing arep babaran, mula bab iki ora banget dipikirake. Nalika diurut, Bu Gandar tambah bengok. Dene Mbah Dukun ngerereh kang lagi kelaran. Wis Nduk, dikuat-kuatake, bayimu wis arep lair. Tenan ora let suwe keprungu tangise bayi. Ateges bayine Bu Gandar wis lair kanthi selamat. Bayi
nuli dipondhong Mbah Dukun. Bayine lemu banget, pakulitane ireng janges, lan rambute gondrong. Kamangka umume bayi kang lagi lahir rambute ora dawa kaya iki. Kathik tangan lan sikil tukul wulu-wulu alus. Nyawang bayine Gandar, Mbah Rokayah malih prindang-prinding. Beda maneh karo Gandar lan Bu Gandar. Nyawang bayine malah mesam-mesem, kebak rasa seneng. Ora duwe rasa susah utawa kuwatir marang kahanane anake kang lagi wae lahir kuwi. Bayi dening Mbah Rokayah dilumahake ing amben sak perlu dikethok tali pusere. Lagi wae arep ngayahi tugas kuwi dumadakan dipenggak dening Gandar. Miturut Gandar, tali puser bayi arep dipotong dhewe. Apa tumon sak suwene dadi dukun ya lagi pisan iki ngalami kedadean kaya ngene. Apa Gandar kurang waras pikire? Durung nganti pitakon kuwi kajawab. Gandar wis luwih dhisik narik lengene diajak mlebu kamar. Aneh. Gene Mbah Dukun biasane amung manut wae. Arep ngomong rasane angel banget. Nanging sakwise Gandar bali, metu piyambake lagi sadar lan eling apa kang lagi wae dumadi. Mbah Rokayah rodok sujono, mula piyambake nginceng pernahe bayi ing amben ngarep liwat bolongane gedhek. Jantung kaya-kaya mandeg nalika meruhi Gandar anggone ngethok tali pusere bayi ora nganggo gunting utawa peso silet, nanging dicokot nganti tugel. Potongane tali puser dalah ari-arine ora dipendem kaya adate, nanging dipangan. Bareng ari-ari wis diuntal, Gandar katon keseretan. Age-age bayi kang isih gupak getih didilati nganti resik. Getihe Bu Gandar kang ndleweran nalika babaran mau uga dicucupi Gandar. Bojone malah nyawang sajak bunga banget. Ora let suwe tilase babaran wis resik. Cepet-cepet Gandar marani Mbah Rokayah
kang isik ndredeg wel-welan. Nanging Mbah Rokayah etok-etok ora ngerti apa-apa lan manut wae diajak metu saka kamar. Mbah, gandeng sampun dalu, monggo kula nderekaken kondur. Benjing kinten-kinten tigang dinten malih kula puruki kangge ngurut setri kula. Gandar nedya ngeterake bali Mbah Dukun. Sidane wengi kuwi mulih diterke numpak becak kaya nalika mangkat. Banjur didonake pas ngarep omah. Lagi wae arep mlebu omah lan mengo memburi, gandar lan becake wis ilang tanpa tilas. Bab kang lagi wae dialami ora diceritakake somat. Malah dheweke duwe rencana pingin mangerteni sapa sejatine gandar. Merga tekate gedhe mula bisa ngalahake rasa wedi ing atine. 3 dina candhake sawetara jam 10 bengi. Gandar methuk Mbah Dukun. Ora lali Mbah Dukun nggawa awu sak plastik gedhe. Sak dalan-dalan awune disawurake nganti tekan omahe Gandar. Ya lagi kuwi bisa disetitekake menawa dununge omah kuwi sak kiwa tengene dikupengi dapuran pring adoh tangga teparo. Ing jero omah Bu Gandar wis nunggu. Weruh Mbah Dukun teka, dheweke njaluk diurut. Ing sak jroning urut Mbah Rokayah njomblak kaget. Pranyata payudarane Bu Gandar nglembreh dawa meh tekan pusat. Kamangka umume ibu kang mentas babaran payudarane mesti kenceng. Dawane uga ora nganti semono. Ananging supaya sing diurut ora cubriya, mula atine ditatak-tatakake. Anggone ngurut uga digawe biasa wae. Kanggo nglipur ati, Mbah Rokayah etok-etoke takon. Nak, dalu-dalu kok urut punapa mboten sekeca siang wau? Mboten langkung menawi siang mboten wonten ingkang muruki Mbah Dukun. Lah becakipun kangge pados betah. Oh, ngonten to. Mbah Dukun mantuk-mantuk. Kira-kira setengah jam Mbah Dukun rampung anggone ngurut Bu Gandar. Sadurunge mulih Bu Gandar ngulungake duit marang Mbah Dukun. Mbah, niki kagem mundhut kinang
karepe Mbah Rokayah emoh nampani ngelingi kahanan keluargane Gandar sajak kurang mampu. Mergo Bu Gandar meksa-meksa, sidone ora bisa nolak. Duit nuli ditampa Mbah Dukun. Yatra niki ampun diparingi kesinten-sinten kemawon. Amargi Mbah Dukun ingkang sampun bantu kula. Mila yatra niki dados hakipun Mbah Dukun. Krungu Bu Gandar wanti-wanti Mbah Rokayah mantuk-mantuk. Bu Gandar nguntapake Mbah Dukun nganti tekan jaba. Lagi mlebu omah sakwise becak kang digenjot bojone ilang saka pandulu. Apes kanggonane wong loro. Sebab ana dalan bane becak bocor. Gandar katon bingung. Dheweke njaluk pangapura awit ora bisa ngeterake Mbah Dukun tekan omah. Kepeksa Mbah Rokayah mulih mlaku. Dasare ya wis rada cedhak. Kocapa ing wayah esuk ana wong ngumpul rame-rame. Kabeh padha alok ngenani becak mlagrang ing tengah dalan kang ditinggal ngono wae. Sapa sing duwe ora dimangerteni. Krungu aloke wong-wong kono Mbah Rokayah eling menawa kuwi becake Gandar kang gembos mau bengi. Nuli ngajak somat nili Imrono. Sakwise cedhak terus dikandhake menawa kuwi becake Gandar. Gandar sinten to, Mbah? Saeling kula mboten wonten tukang becak ing nami Gandar. Teng dusun mriki sawijining bocah enom takon sajak ora mudeng. Lagi wae arep dijelasake sapa Gandar kuwi. Saka kadohan ana wong mlayu nyedhak. Wah, iki becakku. Gek sapa sing nggawa mrene? Nyilih kok ora kandha sing duwe. Tiwas aku bingung golek Imrono mrene. Tujune mau ana sing ngandhani. Wong kang ndakku becakku iki sajake muring. Mangerteni menawa kuwi dudu becake Gandar. Mbah Rokayah banjur njlentrehake kepiye mula-mulane ketemu Gandar terus dikon nulungi bojone babaran nganti tekan bab becak sing digawa Gandar ngeterake mulih mau bengi. Mbah Rokayah uga ngandhakake menawa sak temene duwe rasa sujana lan wis duwe rencana
arep nyambangi keluargane Gandar awan mengko. Sakwise jelas perkorone, mula rame-rame kabeh sing kumpul ana panggonan iku padha nurut arahe awu sing mau bengi disawurake Mbah Dukun ana sak urute dalan. Saiba kagete dene sawuran awu kandhek ana tengahing dapuran utawa grumbulan pring. Omahe Gandar wis ora ana meneh. Kabeh padha peteng klesik. Embuh apa kang diomongake? Wah, Gandar iki ya mesti genderuwo kang mbau reksa papringan iki. Pantes bengi kae wong gede banget. Hih. Somat sing kawit mau ngetotake simboke dadi wedi nalika kelingan tamune Dek Mben. Pantes keri-keri iki akeh wong kang jarene krungu tangise bayi saben liwat dalan lor kuwi. Pak Merto nyambung omongane Somat. Sidane dapuran pring kang maune sepi mampring banjur dadi umyek rame kebak wong. Kabeh nyondro menawa dapuran pringe wingit. Apa meneh hawane kang adem, angin semilir, sarta unine pring kreyot-kreyot. Kesapu angin gawe merinding lan nambahi kesan wingit. Kabeh nyondro menawa dapuran pringe wingit. Apa maneh hawane kang adem, angin semilir, sarta unine pring kreyot-kreyot. Kesapu angin gawe merinding lan nambahi kesan wingit. Liya maneh karo Mbah Rokayah ing omahe. Piyambake ram awit duwit paweweh Ibu Gandar isih wutuh ana lemari. Apa lelembut ya duwe duit pikire. Duit dicipuk dienggo blonjo ana warunge Mbah Iyeng. Duit ya payu. Oleh blonjo ora dikabehake dadi isih entuk susuk. Susuke anggone blonjo niate arep dideleh lemari meneh. Durung nganti duit dideleh ake, Mbah Rokayah wis kaget dhisik. Jalaran duit kang lagi wae diblanjakake bali meneh ing jero lemari. Rasa kagete durung ilang. Ujug-ujug Somat
wis ana mburine njaluk ditukokake rokok. Cepet-cepet duit pawehe Bugandar dicipuk meneh terus dienggo tuku rokok. Bareng wis disusuki, Mbah Rokayah bali mulih. Maneh-maneh ana kedadean kang bingungake. Angel dingerteni duit saka Bugandar ya bali meneh ing jero lemari. Kedadean iku dumadi nganti bola-bali. Saben dienggo tuku mesti duwite bali meneh kaya sing wis-wis. Nganti sawijining dina Mbah Rokayah kelangan duwite. Bareng ditrisih jebule duit dijimuk Somat dienggo tuku rokok. Ya wektu kuwi lagi eling pesene Bugandar yaiku duit ora oleh diwenehake sapa-sapa. Kudu Mbah Rokayah dhewe sing blanjakake. Wiwit dina iku duit pawehahe Bugandar wis ora bali meneh. Nanging Mbah Rokayah ora getun awit wis rumangsa cukup suwe dibantu Gandar sarana duit kuwi. Ana kira-kira 2 taunan. Piyambake uga ora kepengin terus-terusan duwe duit tanpa usaha. Nanging pingin oleh duit saka nyambut gawe. Malah wiwit kedadean kuwi Somat dadi sregep makarya kanggo simboke. Ora mung jagakake saka Mbah Rokayah. Lan lelakon ngenani duit ya dudu karepe Mbah Rokayah. Mbok menawa wae piwalese Gandarwo marang jasane Mbah Dukun. Mekaten wau kisah saking donyaning arwah lelembut ingkang sampun kula aturaken. Kula Bagus Dewantara sanes wedal saged pinanggihan malih wonten ing kisah-kisah saking donyaning arwah lelembut. Matur sembah nuwun.